siling ngagya Bandayuda aju lampahe raseksa kekalih ingkang mangka sambeting carita ora kaya kang ana pertapan parang alas sang Begawan Tombra Petha kadhep kawan ingkang putra putri kekalih Endang Saka lan Endang Perdapa sang Begawan ingkang kawis tingasungkawa ing penggalih rarengkaning Taman Sari orang ingsep sarining brengeng pindha pujining Brahmana mrih ora hayuning bawana Kanjeng Rama Penemban ora to Kanjeng Rama paduka kok kendel wae iki menggalihake apa to bapa aja gugon Tuhan to bapa kaya mengkono kok dipikir kanthi meneng yen aku ora ngandel ya ora apa-apa wis to ning kabeh mau menungso tak rak diwenangake budidaya nanging kodrat karo wiradat ora ya menang kodrate to bapa iya bener kodrat karo wiradat kuwi pancen menang kodrate ning ra ana wiradat ya kuwi mau bali menyang menungso kudu budidaya nek mung jagake karo kodrat kene ngopo wong lara kok dadak ditambahke mbok wis mati ya ben nek ra ya meso to golek pambudidaya golek tangga kuwi jenenge wiradat kuwi gandengane ya pancen tendane mung pasrah kemende marang kodrat ning aja pegat saka ing pambudidaya Mangko sumya ngambrengeng kati karunane kat pati aneng marga amalakung lah banjur keparinge bapa piye aku mung manut wis saiki ngono nggih ayo saiki bocah sakloron kowe berdandana tak kanthi nderek pun bapa tak golekake tirta wening tak golekake pepadang syukur bagi ketemu wong kang bisa ngguwang sengkalamu ngono bapa iya
Iya popo ora liwat aku ngestokake dawuh popo. Yen to padha ngrante ayo jenenge tumuli budal. Mumpung wancine prayoga nggir. Ya apa ayo tak derekake popo. Lelo-lelo linalika triya Triasmara marang risang katirate ratu ratune wong cakra kembang wong iki nek kebeneran ora kaya wong ya di iya kakang perang menang paribasane apa kekarepane ngati diuja karo dewa petuk wong ayu mangka loro wah jan iki tok ding wah ya tok ding wah jan penget kowe iki omong apa lah kowe mau omong apa tok ding iki tok ding kowe mau penget apa apik banget iya iki jenenge wong ayu lugu ngene iki
ora mambu make up ora mambu wedak kuwi lho make up yai eleke Pat kowe iki aku bangsaning buta aku jenengku Kalantaka kowe bocah saka ngendi Tapan Parangalas aku endang Suka aku endang Perdopo wah sing arep rodok wantas penting wani karo wong lanang ditenono kan apa kanggere wongune arang wani karo wong lanang ora sah dadak nyokro bawa endang Suka endang Perdopo mbok menawa wis kinudratake kowe dadi jatuh kramaku kowe tak wengku garwa kowe gelem apa ora kowe saiki pilihen aku melu kowe apa kowe melu aku piye manut Pat kamu ora noleh karo senirane kowe iki boyo ngilo kowe iki ngilu kok apa kira-kira kowe iki bejaji ngono mandamu ing atase kowe iki buta rupamu kaya ngono kok dadi arep ngarahkan aku anggepmu arep dikaya apa aku iki tresna wong tresna kuwi buta cinta itu adalah buta cinta adalah buta cakit wis mbok ora idep ora peduli butuh aku seneng karo Pat aturke Kanjeng Rama dadi apa kowe adat kabirangmu Renangkul kinempit-kempit dosa ngretnaning bawana wah iki wong tuane wah lah ya iki pak-pakane iki pak-pakan matamu muni pisan patak watu dasmu kowe wah wong tuane nek kasar ra ilo-ilo aku alus iso nyuk anggep-anggepan anggep apa aku kowe sing oyak-oyak anakku lho kae mau anakmu lah anggep sapa endang Suka endang Perdopo kuwi anakku wah jan pake kaya kentungan dakel pring ngono pake begitu anake dhewe patake ayo muni pisan Kas ngrasani nek pancen kuwi anakmu Penemban kuwi jenengmu sapa kuwi aku Begawan Tombro Petok timbang anakmu suwe ora wineng kowe kakung tak wengkune yo anakmu tak peke Penemban apa carane wong arep omah ya kaya caramu ngono begal ning dalan ngono kuwi yo memper we ora ngene wujudmu ki buta memper yen ora duwe tata arep dikaya apa endang Suka endang Perdopo kuwi isih duwe wong tuwa ngono nganggo budaya sing luhur kuwi lho wong ki yen ora ngerti budaya ora ngerti tata krama kaya caramu kuwi kowe bedang anake wong sedalan-dalan kowe nyepelekke aku wis tuwa kaya ngene iki
Lho aku iki sediaku becik, sediaku gelem, ora apa-apa. Nek anakku ora gelem apa mbok peksa. Kowe maksa karo katresnan, ora bakal bagya mulya uripe. Ngerti kowe? Kering-kering buta sabab ngalas. Wis to aja sumelang. Anakmu tak muktekke. Iya, Penemban. Anakmu bakal caramu muktekke piye uripmu dhewe glayaran kaya ngono kok. Arep muktekke anake wong. Kok badhok dhewe golek-golek kok. Mbaya rasa dadak kowe iki dhuwur-dhuwur muluk-muluk tembungmu. Kowe iki ngopeno awakmu dhewe. Kowe ngrumangsana luput. Ngono karepe entuk pepadang. Nyambut gawe durung rampung ketayalan yak-yakan mrono-mrono sing tandangi. Ayo, ora usah ngapusi karo batinmu najan aku kaya aku ngerti apa sing mbok karepake. Entuk apa ora anakmu tak jaluk. Ora entuk. Timbangan aku dadi mara tuamu ora urung malah aku ndang mati aku. Tenan. Aku ndak anak mantu kowe no rino wong malah gegasah atiku. Ora ngarep-arep. Ngarep-arep apa? Ayo mbok ulungake apa ora? Ora tamu didojongake kesuwen. Tak kuwen pedhot gegere kuwi. Hei! Ah! Blai tenan di. Wah, pancen wong kuno iki aja disepelekke, Kang. Nyatane duweni kasekten. Wandane kaya ungkal ngono kok. Jebul duweni kasekten. Iki mau malah ngetokake pedhut nganti makbyuk nyang reket lelimengan. Iya nganti kelangan lacak iki mau. Wah, ngetan pangulon. Sing mudeng sapa wong aku mau ya bingung. Umur 12 karo bali ngidul dalane brungkalan. Mbok kuwi goleke dalan ya kocrok. Pokoke dari 100 meter kon ngenggok ngiwo iki terus iki. Age balik dalane duglek-duglek kok cengele amoh. Berarti tak takoni iki, aku lagi dereng nate mriki kok. Wong edian. Dene tunggone ngarep. Kaya suhu. Aja nganti kesuwen. Tungkol aku ya. Ayo Kakang.
riwus kawuri